Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lagi melihat adik. Ini adiknya lagi pipis. Ya ampun, delak le kacu ele. Ya Allah, delak antuk cantik, cantik. Cantik piye lo? Ganteng kok cantik. Ya Allah, ini saya lagi berkunjung di tempatnya Mas Anas. Ini sahabat saya dari kecil. jadi yo aku kene lem bubuk nek kok gak tak gendong kene gendong aku sing gendong Mbak. Yo gendong aku sing gendong, aku orang gendong yo guys. Ada tak gendong. Yo ngene iki gari aku pengen meteng ae. Ya nangis mi mi mi. Yo mi. Kene mi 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 mi. Kene mi. Iya kene mi ndang kene. Yo nangis. Teng teng ta. Teng teng. Neng. Mi kene. Teng teng. Fokus dulu. Wes iki pelambaran lho sira iki. Mbok iki kok yo. Sayang sayang sayang. Sayang sayang sayang. Iki buka mi. Sayang sayang sayang. Nggih. Nanti ya le ya. Dilambar iki mbak, meneh lambar, Pak. Ngerti nek sing gendong iki gak duwe dosa padha dheke. Mik ya. Mik ini. Mik. Bingung lah rembuka iki piye. Kayak bolongan jane nggon Mas bendere iki. Mas bendere iki bolongan. Nak kenun kenun kenun. Nak kenun kenun kenun. Anak ganteng ganteng ganteng. Anak sapa ganteng ganteng. Nggih. Anakmu. Ngrungokne. Elek le. Kok mel kok bobok ae. Ayo le, kok tangi to. Ayo nangis nangis banter. Nuwangi sing banter ndang. Nak kina kina. Anak kina kina. Ndang nangis sing banter le. Ndang nangis. Nggih sing banter ndang. Cah lanang apa wil. Nangis kurang ngik tok lho. Iya. Ndang gede, ndang gede, ndang gede, ndang gede, ndang ngewangi masang dekor. Iya ta? Arep mimik iki lho, Mbak. Mimik sampean apa mimik apa iki? Jadi mimik aku padahal mimik lho kan. Lah aku gak metu duwe. Pesing duwe. Nak kinak kinak kinak, anak kinak kinak kinak. Iya, somo iki. Dan lho padahal kok somo iki. Oh gak, gak usah dikipas sih, Mas. Ben kinak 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 gak kinak iki jenak le tiger wong ta sing anake bae wong kae tiger wong heeh iya ta tiger wong tiger wong iki jenake tigre tigre wong ya wis ayo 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 tak kin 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 tak yene ngati wangun lintang wang bagus aku nyanteni tekamu. Nah kok malah merem neh marang megane ngangkasa kang mas sentakon ke pamertamu. Ya Allah kok lu cuma telewe iki didongengi langsung merem mulai tong maghrib aja bubuk wae ndang tangi maghrib maghrib sholat engko bar isa bar sholat isa bubuk neng nggih ngono lho sing iki kok mendiling wae ngene lho ini lho guys ini anaknya anaknya sing bantu aku di YouTube itu lho guys Mas Anas lho. Mbawa hai ngono lho, guys. Aku nyeleki gak pengen meteng ae aku ini. Yo. Sing lairne. Aku cara meteng nom besok sesar apa normal ya, Mbak? Langsung lairne ae gak semeteng. Lho. Oh, yo lah dhewe gak enak yo kandungane. Langsung dilairne. Walah. Dilantuki mendiling ae lho, guys. Guys ngrungokne wong ngomong. Kok yo pinter ra. Hmm? Kok merem neh lho. Tangi yo. Ndang nangis sing buan terus lho. Kak anu to gak kau. Mesti wis foto mari. Le. Maaf. Ben sendiri. Heeh. Kami nang ngono. Aku sok ben
normal ya? Normal apa sesat toh? Loro ora toh? Normal. Enggak. Kuwi tapi blekrekmu. Lah nek sesat. Loh, sok ate normal kok diblekrek rong. Lah piye lah adek ibu sendelane nak kurang mbuh ora diblekrek. Lah Pak engko liwat ndi? Iku dijahit-jahit sik ngono. Piye piye? Lah engko Pak ora bagian kok dijahit kabeh. Lah yo engko kan kon buntut sik iki ngono ae. Lah yo engko nek diblekrek kabeh Pak ora bagian piye? Nek yo saiki mawon Bu, mungkin diturahne saiki mawon. Agem pipis ngono. Agem pake. Heeh, iya. Ya, lagi. Ih, kok yo putih mulus sih. Tak kina-kina. Anak kina-kina. Pas kina kena terus tak. Tanggal 27 sampai awake. Iki umur piro, Mbak? Apa lahire? Ya 9 bulan 10 hari ngono. Sampai 4 4 bulan 9 minggu 4 hari. Berarti tahun 9 minggu 4 hari. Gitu. Aku besok berarti rong tahun iku. Masa aku metang rong tahun? Iya, so, rong tahun. Metang rong tahun terus anaknya lahir metu brengose, metu jenggote, terus Bu Eng. Itu ya. Terus lahirnya cepet terus Bu Eng. Ngeri pas ya lucu tuh Zar. Kalau yang ngewadeni. Terus mik kayak pendele cuwel tuh di mik tapi jenisnya mbah-mbah misalnya gitu. Jadi foto perocot kan belum tahu yang jeruk itu langsung terus sekarang nyekolah di PAUD ya? Iya, sekolah PAUD kan Mbak ini cerdas loh kok enak cerdas Mbak ini cerdas kok enak itu, rasa ngapain nih gitu gak melekan nah, cah cilik loh jawa nek aku ki apa ki jenis gak di dosa ini ya ya Allah dalam meneng ya. Nyaman ya kamu sayang ya nyaman ya jenengmu gak bareng nangis nggih nek bengi gak bareng melekan gak bareng render video cukup bapakmu ae ya toh sing gak apa-apa wong anu kok baturi bapak e nggih melek toh magrib kok bubuk toh melek emang iki karo bubuke guys gari aku pengen meteng ngene iki to lho piye aku pengen meteng liwat kan dadi sama meteng langsung lahir nih bisu aku bisa pengen duwe anak apa ya kira-kira bangka apa? Jangkrik menungso kan anak bangka gitu jajal ngonyek gagak yo kire mungkin nah, jadi nek ngelahir mencotot toh mbak gendong bening rapat biasmu gelak bening melak bening melak tante luki kerangko tendasing kerangko tendasing ya kuntuk aku gemes gini ya Allah aku kok menjadi wanita kok gak sempurna ya Allah masa aku kayak song lahir nih kita tapi ya tak syukur ya Allah syukur bajingan enak banget disyukur nih jadi syukur pikir cantik ya Allah irungnya pesek senyum lo guys ya Allah kayak umur 8 kok kayak wis gede mendeling dadah sik nang guys dadah guys Manuhara official dadah nggih pintere padune rek mik ta kowe mikku gak metu duwe mbak kecil banyu kuwi lho banyu peceren aku babat 70 40 kilo. 40 kilo. Langsung Mbak. Wah, anak gajah. Metu telal ini. Panjangnya 49. Gak cekak aku, Mbak. Gak prayang. Gak mungkin dawane biro salengen kok. Dawane sakilan. Nah. Tapi ini lebih mudah. Jadi bahaya apa pentungan sih? Tak kinta.
Mik. Gayone kok tak pae iki. Lalu ki. Lu kaya tak kandang meteng jeb aku. Engko tak piye kuwi pokoke aku tak oprasekne gak sanget den. Dewe wedi to sale. Gak sah nganu aku tak oprasekne. Yo wes ora tau apa. Gak. Wedi loro. Padahal gawene so anang seneng. Yo. Iya ya, yo ngono ya. Nganterno ya. Iya ya. Iya kemringet ya. Gak usah dadi banyak iloro jadi loro loro ada yang tidak lucunya kayak gini gitu laran ini lah dilempar lain lagi bang laran ini tuh yo cokelat laran ini ngono kue bang banjir dilaran ini terus sakit jam itu yo gini lah jam itu laran ini terus lahir jam loro apa demi yo sedih aku tuh ada aku ikat isu jam ini. Aku bisa ngelarani berapa ya mbak? Gak, langsung gak usah ngelarani. Kontraksi. Gak usah kontraksi, pokoknya gue bet. Sasing aku ke anak. Terus, makanya terus mutu beringgau aja deh. Ibu. Langsung meringis. Kijanya bayi apa bajingan. Nek iki ya ganteng nek iki. Jelak entah meringis-meringisnya iki lo ganteng ira-ira. Walah sampai lali. Pokoknya salam-salam saja yang ada di luar negeri, yang ada di manapun Anda berada, Malaysia, Singapura, Hong Kong, Taiwan, Macau, Malaysia, Brunei, Darussalam, terus Belanda, Amerika, Arab, Arab Saudi, terus Saudi. Belanda, Paris, Uni Soviet, terus intine Korea, Korea. Oh, Korea, Jepang lali aku rata tak sebut padahal nang sing delok ya. Ada anu Mas, ada analistike. Berapa persen, berapa persen dari mana gitu. Dari semua terus kemarin ada yang menyapa di mana lali aku. Engko kapan-kapan tak caratan sitok-sitok. Engko pokoke ben gak iri. Aku iki lalian ngene iki lho, guys. Wis tuwek. Wis tuwek. Pikun. Lah kayak umur 40 lho, Mbak. Lah kok wis pikun? Kebanyakan beban hidup. Kebanyakan beban hidup. Meski menangnya ada tas kayak ibu mulai. Tak ada tas kayak mulai. Tapi ono. Bukan tajin bu. Mbak ngenyek tajin manuhara mbak. Seorang manuhara kok tajin. Rande duit utang bang. Iya toh. Cimimi apa? Cimimi apa? Brand aye. Cik. Dan tangi tole kok bubuk ae kok. Mustafa. Mustafa. Jenenge sapa ta iki? Sama Mbak, apa? Apsara. Apsara, terus? Nawang. Nawang Wulan. Terus Apsara. Apsara Nawang Bawika. Apsara Nawang Bawuka. Bawika iki dari bapaknya. Apsara Nawang Bawika. Jenengmu kok ora enak blas to, Mbak? Heeh, gak ranggih le. Padahal sing lairne kowe ya, Mbak. Padahal nunut lho. Nunut iki kurang asine nas. Kok iso? Asline aku nek dhewe anak tak jenenge hamba Allah. Jadi nek nenek wong buwo kan nek tulisane to nang ngene nek nang berite hamba Allah berarti kan anakku. Balik ngene sampe balik ning gunung kabeh to ngene kok Bu. Padahal gak tau Bu kan ada tulisane hamba Allah 150 1 juta hamba Allah gitu. Enggak anakku tak jenengi hamba Allah. Hamba. Hamba ya nek nyeluk Allah seneng di wong Mbak. Iya ya. Hamba. Langsung moro. Apa ham? Ini hamba ya. Jenenge ilham ponakan anak Eversity ponakku bae mungkin iki jenenge apik lho iki Sarah gantine apa Sarah tegas apa mbak tegas Sarah Sarah kuwi anu omongan iya to isu iya to isu dan Sarah Apsara kok gak mau jenenge Apsari mergane priyase kayak Inul Habsari. Mbakku. Sara. Tangi to lek malah bubuk wangkler ki piye ya. Iya, kar mantuk. Mantuk ta, Mbak?
ada tasinya. Ini kok dia ada kerdus gitu piye ya. Mbocah mentolong-tolong anteng ngene yo. Kok neng TV-TV ku sayang. Gak mantuk wis neng kene aku. Wis ndang ndang. Gak mantuk. Wis ndang bubuk. Kayak bocah kayak ngene kok biyen neng TV-TV dia ada kerdus diguak neng kali kayak matane kayak pece mbane. Gelap yo ya ya. Mun iki mbok yo wehno aku timbang diguak. Oh. Tapi ojo kau kae loro ora apa-apa. Loro yo ora apa-apa. Kowe sing ngopeni, Mbak. Kene mie bingung karo mie, Mbak. Kacen. Nganu dikene kran, Mbak. Nang arepan itu. Titik-titik wolu kok ditulis iki. Nek arep ngombe sing. Jahat. Aku jalan aku semremet nek delok ning TV berita ngono kok lebay di gua ngono kok lebay. Oh, gelang. Jian ya. Ya. Ini merek bumbu, ini sayang. Mi sing asli. Sing asli kayak ada mi. Dadah. Nolong bu, bilang apa bang Mbak? Apa sih? Dalam baring. Tapi gak apa-apa Mbak. Dah nggak. Absara. Duh, kok mencukup kita Mbak? Pentangi jadi ini. Gak, saya mau pulang dulu guys karena di sini tadi udah dari tadi. Dadah dulu sayang. Dadah Mbak Luki. Dadah. Yo cantik Mbak Luki kayak Mbak Luki kayak wedak dadah. Sip. Dadah. Ya lu banci.